Sinden merajalela. Lakae wis mrene nyangkeng malah melati rinonce. Melati rinonce. Tondo yati. Kok sing kepindo, sing kepindo. Ngepreng kancane. Kasaku aneh. Malah sing metu iki. Ora mau sing njaluk bocah gunung sapa? Cah sawu kono mau cah Ponorogo kae. Lah kok waya mengo cangkeme njaluk kuwi neh ora. Kilaf Mas. Oh, gara-gara apa? Gak apa-apa. Aku kelingan brosku ilang lho jebul nang kene yo. Bros apa to, Ju? Iki lho. Iki gone Pak Lurah, Rik. Oh, alah go bros. Iki nggo bros. Kuwi jenenge apa kuwi jenenge? Rengginang. Rengginang. Duk. Apa? Kembang goyang iki lek gawe to dicelupne terus digoyang-goyang. Oh, kembang goyang. Terokno, iki lek gawe. Heeh. Dicelupne. Celupne. Terus digoyang-goyang. Plongke digoyang-goyang. Iki malah kobong. Nggih to Bu, leres nggih. Dicelupne, digoyang-goyang lho. Komburi elek banget, Pak. Mbahmu kiper. Iki malah enek saren. Saren rek empuk. Saran untumu angep iki. Apa? Salak. Salah. Oh lah kero. Iki pasemonku mawarku. Hae lho. Ngaturke wilut sing dalu kagem separa tamu lagu-lagu ingkang katemben rawuh wilut sing rawuh wilut sing lenggahan kanthi ecelan kecok sinabing rapat sugatan rasan katur sinabing lepur kadang campur sari KMB Gedruk dalu kalangan manaksan mugi estu saged nuju prawa dumateng separa tamu KMB lho iki. Aku bocah gunung banget gunungku ora usah katek nganggo bingung yen to pengen nanggap aku cukup telepon pancene dadi lakon ninggalake sliramu
pisahan karo aku iki aku komburi malah nemu. Apa? Iki ngopo kok dibuntel? Lah iya ben ora reget. Ora, iki ben keadem. Ben keadem iki apa tono? Ya kuwi kancane mau. Padha karo kemang? Heeh. Dadi rasane. Piye? Anget. Malah kelet kabeh no, nguntung aku nyanyi piye? Keletne cangkem malah. Ngombe. Aku wano. Udek sik ora? Kak. Coklat kabeh nang untu lho. Malah gak iso mengo Pak, cangkeme kelet. Kelet nang untu tenan ngono. Kelet sinden gegragas ya ngono kuwi. Enek ora iki? Wis gak enek. Dikumu. Mbok semprotnya aku wedhus iki. Ora, matur nuwun. Iki mau ya ana sing ngendikan Ponorogo adoh. Niku namung KTP, Pak. Nggih. Sakniki lenggahe teng pundi? Heeh. Iki takoke to no ngene. Mas goleke linggis, Mas. Cewangkem Linggis. tak juo-juani. Linggis mbah. Kene sik tekok ae kene seliliten barang ae. Yo tak meneng wedhus. Wonten Triagan Mojolaban Sukoharjo. Sukoharjo makmur. Heeh. Mak serak. Biasane mangan Apa kowe